kodok paman kodok gading masang besengek kalau limo pucuk jari balung rondo ning kelopo Satyanono kang gawe loro asmara paman godhag gedhing masang besengek kalu limo ya mas sing marai kuwi sapa ucapin salam onindro jarwing jatmo jatmo kanggo
kesehatan jiwa. Timun singgarane, ayo bangun negarane. Thank you.
man kota ketik masak pesenge telolimo ya mas ya mas sing sayo sayo sing rukun tewas ketemu mempayangane lasari wituto aja ngayati men lasari wituto.